kang unggah-unggahi putrine yen ayu rupane kate ijo iku kang dadi asmane Josiko kula boten nurut Josiko kula boten nurut ayu sisane si yuyu kakak Halo Pak Konol. Ya. Oke. Ya kita panggil yo. Bintang tamu kita. Endang Lohura. Oh. Nah, ayo. Gos. Sikro nayoko anayai karya pakarya ning ojo Campia tino nesi suara niku mulu samya rebut ngarsa nestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayoko anayai karya pakarya ning praja umrego sengko cacut alwondo manunggal setya Campia tino nesi suarane gemuruh samya rabut ngarasa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ayahi Ngaturi sugeng rawuh dumateng Mbah Endang, monggo.
Iki njur aku ming dhewe po. Sik, aku tak nyuluke kancaku sik. Sik. Aku nggawa siji ning kono. Iki pli. Iki beli karo sapa? Pli. Mas Tahu, Mas Tahu. Mana Mas Tahu? Kayak karo Kipli. Pli. Slompret, slompret, kumpul nungkung Gendang rial ketipung Imbang bonang rotos lentos Pel Jarke pangkong ramarake ngikel Macan manggap megap-megap Bocah kanong kalian Pus cocok kagungan reyok Prasojo gawe gembira tekani grojogan sewu jajal riya kang padha lumaku cawil jinawil serta mesem guyu samping tawang mangu indah Yo dicelok neh koncone. Wis. Iki sing siji iki gek rapayon. Pirang-pirang tahun nganu rak ngetok kok. Lanjutnya. Ayo ngos. Mrongos. Iki mrongose ana loro. Siji nang kan. Ayo. Hei. Rene Pli. Perkenalan. Marilah. Iki. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun sekarang, membangun keluarga yang sejahtera dengan pegangan ayat tidak Pancasila untuk tabur pangan dan tangan rumah sehat sentosa tata laksana di dalam rumah tengah rapi dan indah merdeka putri berpribadi bangsa tampil dan sehat kembangkan koperasi jaga lingkungan dan sekitarnya aman dan keluarga berencana hidup jaya PKK marilah semua rakyat Indonesia membangun sekarang membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK ayat tidak amalkanlah Pancasila untuk negara hidup gotong royong makmur pangan dan sandang rumah sehat sentosa Wes, Sono nuwun senone ora iki sing diceluk. Oh, sesi jine spesial iki yo. Rada siglas yo. Baliku ada 5. balonku ada 5 rupa-rupa warnanya minyak kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau balonku tinggal apa ku pegang erat-erat Cocok iki. piye Spesial iki. Kanggo aku spesial. bangki spesial ge kowe kok Berarti njaluk baleni. baleni balonku ada 5 rupa-rupa titik duit Aja gandul-gandul. Iki duit wis mandek. Kowe aja ngomongi untuk kae lho, ana sing ngono kae lho. ana sing luwe Sampeyan brangos ana lho. Kuwi ngegrono ora?
Iya. Anggo apa ora mau? Nah. Saiki lemu tenan, saiki lemu tenan. Siap. Gerak. Nanti pasukan disiapke kok. Ayo siap ngadeg pekok banget. Pak Monole ndi iki ora nyiapke iki. Nol siapke. Barisan kok basiran iki piye to? Siap, gerak. Iya. Lemu iki ora. Ngelmu apa Ora do teyang ra tau latihan kon ra. Rukun Islam, Mas. Rukun Islam. Apa toh? Ayo prakanca ngawerena. Ya tadi yo. Ayo. Basiran. Aduh, dicium. Poin kowe Dik. Poin. Poin. Kembar ya. Ayo. Ayo prakonco ngaberuno. Siro kelawan ngaji nglakoni sholat kaping telu bayar zakat lipat poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa. ayo prakonco ngaweruno Islam rukun Islam yo iku 5 rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat. Tekan telu tok. Amin tekan telu kok. Sing kleru sapa iki? Kowe cangkeme sir nek nyanyi sing apik. Go aja neke wae mesake go mesake. Nyanyi kok kena kleru. Ora sok ngono kuwi. Nek kok turung madang sik le. Madang dhewe sik kowe sir nek rumah madang. Main dang. Amik ora? Ya. Sampeyan wae ben ora gupak kuwi lho. Do gupak. Kepiye iki? Lagoke apa? Ulang tahun. Hari ini hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu bahagialah selalu yang ku beri Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. maaf bukannya pelit atau gak mau gak modal dikit yang ingin aku ingin padamu doa setulus hati. Say Semoga Tuhan semoga Tuhan melindungi
tiup lilin man. Tiup lilin. Iya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup sele, tiup. Ayo, tiup. Wis tuwek ulang tahun sini. Rometa. Nggih, selamat ulang tahun Mas Selamat Arsa ulang tahun, kalian. Arsa. Mbak Meta. Meta ya, semoga diberi umur Semoga panjang panjang, umur, dilancarkan rezekinya, Amin. menjadi anak yang soleh-soleka, berbakti kepada orang tua. Apa piye? Sing ulang tahun ki anake sapa to? Anake kuwi ndi mau? Iki Hei, kowe anake sapa ulang tahun melu-melu bengi nang kene? anake regul. Anak regul. Regul ngendi? Regul mbahmu iki regul iki sik mani wae regul. Ayo sapas kok wong kancane. Regul lak kancane celeng. Oh, anake regul. Mbak aku anak sadono, ngono anake regul. Nek regul ki ra mrongos lho. Kok regul brangos piye to? Lah iya. Nek regul ki ra mrongos anake sapa, Gre? Aku kaya ora. Kowe. Ajar masuk rono. Baik, ah. Gus. Iki rumah saku loro iki. Iki rumah saya Kakang Ngadi. Kakang Ngadi. Heeh. Bedal. Ya ta? Padha kok loro iki. Ora nak enom nak kadal. Nek cara iki ning ngono ki lho. Tekek lorek ndase ireng ngono kae. Apa? Demek wis tuwek ra iso ngalor. Apa wong iso? Wong burine engok iso dadi Tekek lorek ndase ireng wis tuwek iso ngaji ora iso ngaceng. Ya wong ngereng kok iso dadi i. Ayo ngaceng kok. Maklum wong edan. Ah. Kowe kira omong wae kowe ngegron lambene. Sing iki sing do meteran-meteran. Anake sapa to ya? Waduh nang kene man. Rumah aku bengi iki kesenian kok ana sing do mrongos telu kabeh. Penyanyine mrongos kuwi. Sika. Sik, mrongos-mrongos. Payu. Payu. Kuwi ora mrongos. Apa? MA. Sapa? Apa kuwi? Mrongos ajek. Jane iki melu medun kok sing Nah iki. iki tuan sinyo. Sesuk aja nyanyi, melu monalan wae. Kok gawe grup patang brongos. Ora patang mrongos, Apa? 4 gigi. Ya wis 4 gigi wis. Esuk aja lali ya, Lek. Yo, Aja nyanyi. bengi yo. Yo, ora ngombe wae, siap. Adep-adepan, gerak. Yo. Depan. Tajik talang. Ayo ngono kuwi. Bapak. Delangan main tuh, main ora lucu. Haha, jondel. Adep itu. Bejora ekonomike untukku. Tes. Wong wis tuwek-tuwek rupane sadono Bakung angkler, rupane kok tekek. tekek ilang matane Mata. nyekek reling kancane. Ya siap, gerak. Kipli nyanyi. Wah, nek Kipli nyanyi aku ra yakin. Ngantel-kantel nang untune mesti kok wongan kok. Ayo Pli nyanyi kowe Pli, aja parane nang kene. Samar kesetrum nang untuke. Wah untune ora nyetul nek untumu. Ora nyetrum. Nyanyi apa? Kowe rong tau dadi siji iki dadi saiki nyanyi dhewe iki mbiyen wis tau, iki wis tau. Iki tau nyanyi. Nyanyi dhewe dikira kentir iki mah. Ya ora apa-apa. Greng. Kaya arjene, greng. Gara-gara kiye kowe? Wis iso gara-gara aku. Hei, klambine Sik. aku wis tak siapke Ora. malah kon ngucul-ucul kowe. Iki rauman MBG kok iki. Apa? Hei, kowe itu bantuan sego apa ora to kowe? Wah, aku pe, sik. Ah jejerke. Wah,
Cocok kabeh. Kok sih? Hei, bengi iki grup brong-brongos kabeh. Kowe gelem apa ta nek untune aku? Kowe Anggonku tak gadekke kok. Ya, Ayo apa ke? lagu apa? Wong wis tuwek-tuwek kendongane besek rupa ting cewek. Yo. Oh tenan pura kuwi. Yo. Kapok we. Kapok ora? Kapok ora? ora ngawur. Lek ngambruk ketok sempake ngono. Gak foto lu. Wah, Ses. Yo yo yo. Iya, iki jane rebutan apa to iki? Ya. Wong tuwek-tuwek rupa ting cewek Paku klake tandangane pating cewek Keplak kamu dikalan pabrik mesin metu Wong tuwek pedakilan ora isin anak putu Ora dadi ngopo umur ya wis tua Aja balik lo bersatu bangun negara Wong tuwek-tuwek rupa ting cewek Paku klake tandangane pating cewek Keplak campur jekalan pabrik mesin waktu Wong tuwek pedakilan ora isin anak putu Ora dadi ngopo umur ya wis tua Aja balik lo bersatu bangun negara Wong tuwek-tuwek rupa ting cewek Rupa ting cewek Keplak campur jekalan pabrik mesin tahu Wong tuwek pedakilan ora isin anak putu Suwe Piye? Ayo ayo. Ya, titeni wago. Jarene grane luwih angel no. Ya. Janjane iki mau salah sapa? Salah sapa yo? Kok nganti sliramu megatake tresno? Ora ngono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Ayo le.
teko welaso putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pancen Ayo Jo. Jan-jan-jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora yen saiki uripku banget langsung Kenapa Min? aku ditugas lanjaran kok Edian. Aduh. Bisa meneh oleh kulkas. Iya, wis ke. Iya, guys. Iko, tambah iko. Wis, ternodai kowe men. Sabdek kae ana kuntul. Yo. Kae. Yo. Monolan yo. Aku monolan sak susure ibu aja kotolanan munda digegoyo. Aku monolan sak susure ibu aja kotolanan munda digegoyo. Monolan cengkir karet kula alos kula pun dijamin kali wawados. Monolan cengkir karet kula alos kula pun dijamin kali wawados. Rengus monolan tu siji bunder kaya roti ayo padha ngaji nanggone Pak Kiai. Monolan ku siji bunder kaya roti ayo padha ngaji nanggone Pak Kiai. Ya kae ana kuntul encane wis telo negarane mamur ada dasar Pancasila. Kae ana kuntul encane wis telo negarane mamur ada dasar Pancasila. Ya mulya simbah dahat kupat kok dicampur santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbah dahat kupat kok dicampur santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Seneng Bob. dumateng Mas Merongsi, Pak Teguh, Maendang, Cempeli, sik Mak. Ora jenengan wis, jenengan lega mawon. Syukur papat dijelokke kabeh. Ora. Apik pengendange. Tak tes saiki. Mlaku ngalor kepethuk uler kathok kambal ngesalemper. Mlaku ngidul konyi godhengul kathok uciot lempere. Kenapa? Hei, Ora apa-apa jalan. Irul kok teka ilang matane ndang sampe payon. Habis karo payon digregane. Iki jarine Maendang rawani nek karo Irul, ndak kualat. Aku iso duduk sate sungsenge kae kowe mati kowe, Ndang. Nek ro Irul iki dadi ra iso ngalor ya. Yo. Iki ulang tahun Peyang. Heeh, ulang tahun Peyang kok joget. Heeh.
Kok joget peyang? Peyang joget. Seret. Iki joget. Dabung kena wedok peyang. Heeh. Ayo beli dabung beli peyang bi. Kowe ora ngabung ki beli apa? Iya sabar, yo sik. Lagu apa? Isih tresno. Ya tak turuti. Iki lagu apa lagi Mas? Jalan Pandi. Apa? Ayo lagu apa kuwi? Yo lakoke. Wajib isih ora? Wajib apa? Entekno nek isih. Apa kuwi? Entek. Oh, senjata kuwi, jadi senjata. Senjataku di tangan kanan, panogranan dengan hati kesepian. Ngawur wae. Apa? Go, Pak, go. Ya. Hai senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluh tanda tangan. Kita maju terus menarat lawan sampai titik darah penghabisan. Kita sapu sampai lenyap penjajahan. Hai senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluh tanda tangan. Kita sapu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita sapu sampai lenyap penjajahan. Hai senjataku di tangan tangan, kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Hei senjataku di tangan kanan, kita pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Hai senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Hai senjataku di tangan kanan, ikat pinggang penuh peluru granat tangan. Kita maju serbu terhadap lawan sampai titik darah penghabisan. Kita serbu sampai lenyap penjajahan. Wis wi. Isah meneh ora? Sapa kuat nglakoni nyong wong sing tetresnani lungguh cicit sesandingan kimu pengtamura karuan sapa kuat nglakoni nyawang wong sing tak tresnani lungguh cecer sesandingan kimu pengtamura karuan kelaran ning ati sore iki kinares mesti aku kudu kepisahan sumene Tiko banget kowe nyitrani janji nanti bisa ngereni hati kebangetan selirumu kau tega ninggal lagi aku mau balen marah janji
bisa ngereni ati kebangetan sliramu kok tega ninggalake aku memeleng marang janji sliramu ojo nganti lali sampene aku isih tresno ning ati aku tetep gelong. Apa? Iya. Oh bengok. Atara wilut. Oh. Ya ora. Pambutrasi ngono. Iya siap. Request wae iki. Kusik. Nganu, sapa jenenge Gilga? Gilga Kawi. Ayo Le. Jarane tumpaki Le. Enter, yo. Sedaya pamirsa ampun sami gelo kula wong pandhean sami membo-embo sedaya pamirsa ampun sami bubar kesenian monologan kosyakipan rame critane anggone bebarangan padha bebengkalan padha patunggangan prajurit kabeh padha salah tunggang prajurit kabeh padha nunggang jaran jarane lanang layu negar-negar Amedo akhirat dan haryo penangsang Rauno sing kalah ono sing menang prajurit kabeh padha salah tunggang Jarane pirsa sampun kami kelo kula wong pandhean membo-embo sedaya pamirsa sampun kami bubar kesenian monologan bebarangan padha tetunggangan prajurit padang padha nunggang jaran jarane lanang mlayu nagar-nagar amedo akhirat den arya penangsang ra ono sing kalah ora ono sing menang prajurit kabeh padha nunggang jaran ayo pamirsa ampun sami kelo wong pandhean membo-embo sedaya pamirsa sampun kami bubar kesenian monologan jaran Titane anggon beperangan padha bepengkalan padha tetunjangan prajurit padang padha salah tunjangan prajurit kabeh padha nunggang jaran jarane lanang mlayu nagar-nagar amedo akhirat dan harya penangsang ra ono sing kalah ora ono sing menang prajurit kabeh padha nunggang jaran slompret kempul gendang rial katipong imbal konang loro tos lentro selompren pelok jaran ye pamong ramar lagi kikal jajan mangap megap ucak katok kalian tiwat wos cocok kagungan reot prasojo gawe gembira tuh mengukutani gunung lawu kepekan pariwisata dina minggu muda-mudi asu senja balik kambang ombang-ombang tekane grojogan sewu Cecel dia lakeng podo lumaku Gaul cinawi laser tome sembui Samping ngetau Mang indah Mas cocok di poyongi Mas cocok di poyongi Baru ku jalo di semi Tinggal aku mau kudu ngerti coro Ojo ditinggal kau pribaden ke timuran
koke ake ing zaman koyo sing eling bab opo iku budaya pancene bener kandhemu ono sewantana raka iya Ponorogo Siyaga ing yuda nglawan Raja Rai Singa ngasta pusakane becut Kyai Samandiman Trabas sing prang pupus singa barong ngalas robat iyo ae tan saya rame iyo ae kakane tadi aman waro sakti rapat praturi tengah singo iya ate bujang kanong rapas pepati ing singo kabeh ancur lebur dening waro Ponorogo bacot Samandiman suarane bedak angkasa iyo ae bareng dadi kramat iyo ae sarwa irang sandangan sisi kita tanah ono segoro kang nyata gede ombei gulung gumulung ora kendhat saben wayah rano jalmo kang nyata wani sembrono kita percaya dadi titihane bangsunya nanti rauno tandingin katon sumunar uga nang semakin rangger dewa bisa nyeksekake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Doro Kidul kang jumeneng kraton Segara Kidul Tompo ati kulimo perkarane kaping pisan maca Quran sawanane kaping pindho salat bengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat petengira ingkang luwe kaping lima dikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembatani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan lidawami mulki lahi
ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe keker Dewi Sinta si katek putih silite putih sowan taman Sinta dijak mulai pakai FU konangan Indrajit lan Patih neng Anoman ora wedi gede Hela telang ngalengkoti apa Tonggo kemilung waong Podo pati jomblo Oh magede kabeh tiarang dosa muka nangis garang-garang ayo so Tunggal power untuk bandang panjenengan sedaya ditemukan HP hilang sing casingnya kok ngene iki maju rene sing rumoso kehilangan HP Infinix apa lek waduh ampun mak jenengan dadi mawon alah ayo iya Jaro mong maneh
wong manis